Rama nyunyurake sapadane genes kandhang ing pramadyaning Medyatama ya mas ya mas kandhang ing pramadyaning wasana mula nadyan wena gojawita kanda aramajayane anglelumong jodoh kembang mator galo sekar melati canda kaya minolas pindo golekon cono tembene tansah mulat demat loro asmara kanda aramajayane anglelumong jodoh kembang mator galo sekar melati canda kaya minolas pindo golekon cono tembene tansah mulat demat loro asmara ya prapiarsa kakung lan putri kepareng hambukane areyok tradisi saking dusun ngroyo niki krida puspita jati sampun siyaga ing gati menawi lepat nyuwun gunging pangakesambi kaya ngene rasane dureh ngombe tajin lagi rasane kaya ngene wong barang sinden wirang isin tak lakonane wajik kletik gulane Jawa yen ra dititik kok kurang dawa ajalah ora enak weke dhewe ora kepenak suwe ora jamu jamu pisan godhonge jati ala suwe ora ketemu pisan sing ati-ati udan krimis aja dandan wong manis dadi pikiran ala jangkrik mlebu kloso sing dilirik ora rumangsa wajik kletik gulane Jawa luwih apik tur prasaja prengori cagak pepe ora wedi diajak pepean godhong nangka sanding wetso aja sembrono mundhak ora bisa ayo lunga ning karetan ana ulane bojo prawan koretan kacek sithik pilih sindene ireng-ireng bolonge tengah timbang injen mlebu wong omah jangkrik mlebu kloso sing dilirik ora rumangsa korat karet gorengan kopi srandalan cincin diseret jaran amit-amit rondo saiki dijiwit jerit disenggol mapan korat karet gorengan kopi srandalan cincin diseret jaran amit-amit prawan saiki dijiwit jerit disenggol mapan ae ya Panggor mirama lamba galak-galak reyoke slendro padet songo
mundur maju lan bangku ae iya ae iya ya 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 iya ya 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 li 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 li. Kandrong kapan rita wangi tansah kandrong dasar keporong nyata kandrong tumatine kemakmuran tumandang sagung pamiyarsi keparangan kawola anggukani kesenian jaranan klasikan iki krida puspita jati rama kepalanipun ampeluri budaya ing tilohong nake tatat gembang saya semi krembaka ayo ta hello me bece apa tenono timbang para pisahan lan jaga sulestyo pare wangi samodana marang kula warga garwa lan peputra lewat jenjanging ngalesno gowo angkandang rasane atiku nadyan mosling serius wako aku isih mampu ngladeni solahmu monggo kowe bocah guna nadyan bocah guna katiga hang srimpo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoki masa isine nadyan apa-apa wae nadyan sesideman mastika sempadan yo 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 li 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 ayo to ia ya prakanca dolanan ning copo padang bulan padange kaya retno rembulan sing awe-awe elengake aja pada turu sore aku melo dolanan kanca kabeh aja padha ninggal oya-oyaan sapa sing menang dending gonggong tengara budaling amatya senadyan gumorong tambor swarane sinada ing lopo sopo dadi panggerepok surat tambor tanah peri suling lan selompet kumok mamurahan hati dadi prangkoso bending gonggong tengara budaling matya senadyan gumorong tambor swarane sinada ing lopo
Iyo iya la li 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 li. Iya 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 ya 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 iya ya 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 ơi la ayo toh Gandes lomas witing klopo kandang ngono ning ora ing para saratula ya mas kawi dewa-dewa ning Baskara hati ning mrawirake tante jane golek isi podang kuning yo ya ayo toh ya iya lo ayo toh iya dengan sisi haki dola tanah Jawa tumunungi ono segara kang nyata gede ombake ulung aku mulung ora sempat sabar waya ora ono jalmo kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane apa sorayan dewa ora ana tandingi katon sumunar uga nyang semeki ora angger demo bisa nyagasekake penyi rara kidul kang jumeneng ana ing segara kidul penyi rara kidul kang jumeneng ana ing segara kidul ayo jo tore putih ditandur ning kebon agung tore putih ditandur ning kebon agung seleret tiba nyemplung kapundhung kebange apa mbok ira kebange apa kembang ala kembang jambe dironce-ronce kembang jambe dironce-ronce ayo do mergawe guyub rukun tanda gawe mbok ira kembange apa kembang ala kembang melati aku milih kembang melati kembang ala kembang melati aku milih kembang melati ayo padha nonton reyot lan campur sari mbok ira
mbok ira kembange apa ayo yuk ya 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 lir tandure wong sumilir tak ijo royo tak senggo tematen anyar caanget penek no klimping kuwi alonyo penek no kanggo baso toto tiro kumitir beda ing pinggir teman-teman tromatono kanggo sipo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yoso ara sura iya yuk ya yo iya iya ayo yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam taman fi ilmillah fi sholatan daimatan bidawami mulkilahi wong Islam wajib loro ilmu agama gede cilik lanang wadon anom lan tuwa longgo sak jam ngadep guru luwe utama yen ora mulang ora ngaji ngarungokno ya ngetana baling lan apa setyane kelakon timun sigarane ayo bangun negarane lara disampir kewaton cocok iramane kandur semampir pundak sida wurung bejane ngawan po ame abelalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu prawan rasane koyo es degan susu rondo rasane kadaluwarsa ireng-ireng bolonge tengah timbang injen mlebu wong omah rojakane nongko yen ra dititik kok kurang dawa yo iya iya pending ngongkong tengor budaling matyo senadyan gomorong tampur waras warane sinada ing lopo saka dadi panggur pok asur tambur atara peri asuling lan salompret aku
mawurahan ati dadi prakoso kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya Bandungan indah Bandungan maju pranyata kanggo tuladha amring tandha ing kalbu sajeroning desa muda-mudi ayo padha sayuha Bandungan indah Bandungan maju pranyata kanggo tuladha amring tandha ing kalbu sajeroning desa muda-mudi ayo padha sayuha ayo lah iya ya demit iso ngomong barang iki demite KPJ iso ngomong jebulane ya ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indra Citlan Pati ning Anoman ora wedi getih ela-dela Anoman di apa tetuk bilang ya pada goblok omah gedung kabeh dadi areng tasamuka nangis gereng iya wae iya Allah iya Yo, ya, wih. Sroku batok elo sirama menyang Solo le payung monto sroku batok elo sirama menyang Solo le payung monto lah kayak kok malah
do jagongan do arisan ki piye ngadeg? Kok malah do ndeprok kok sapi arep mana Ayo do ngadeg dan joget. Kok malah do ndeprok wae. Mas apa wis lali sliramu? Adek semono yang dolan karo aku. Pancen wis suwi ora tau ketemu. Wis sak mestine